Awake dhewe iki kudune bersyukur merga diparingi awak sing lengkap. Soale ning jaba kono ana wong sing diparingi awak sing ora lengkap. Awake dhewe uga kudu ngucap syukur merga nate ngrasakno sekolah nalika isih bocah. Ing endi ning jaba kono ana bocah sing pengen iso sekolah ning ora iso. Merga ket bayi wis dikon ngemis karo wong tuane. Bocah sing lair saka guwa garbaning PSK. Bocah sing lair saka keluarga penjahat lan sak pinunggalane. Cacah kuwi nek iso milih, mestine luwih milih dadi anake wong sing apik, dadi anake kiai apa anake konglomerat. Ning soal lair, jodoh, pati lan rejeki kuwi ancen wis dadi pepesten. Awake dhewe ora iso milih dilairno saka keluargane sapa. Banjur nek ngono, apa pangeran kuwi ora adil? Menawa pitakonan iki uga nate mampir ning pikirane sampeyan. Yen Gusti Allah kuwi adil, banjur kenapa ana wong sing diwenehi wiwitan sing kaya ngono? Mula monggo disemak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tompo. Ngomong soal adil kuwi babagan sing amba jero. Ora iso didelok saka kondisi saikine tok, ning uga kudu iso didelok proses lan inputane. Mula kanggo ngawiti wedharan iki, aku arep ngenalno metode sing jenenge metode input, proses dan output. Kanggo tulodo, sebut wae jenenge Ardi. Assalamualaikum, jenengku Ardi. Ardi kuwi pawongan sing ganteng, sugih, pinter, apian lan duweni manfaat sing akeh. Kuwi kan ideal. Nanging awake dhewe kudu iso ndelok, dheweke kuwi awitane saka ngendi, anake sapa, sekolah ning ndi, bapake sugih apa ora, parentinge piye. Dene ing sisih liyane ana wong sing biasa wae, sebut wae jenenge Budi. Assalamualaikum, jenengku Budi. Beda karo Ardi. Budi kuwi ora patek ganteng, ora patek pinter, ora patek sugih lan ora patek manfaat dibandingno Ardi sing pinter dakwah. Senajan Budi kuwi pas-pasan, nanging Budi lagi ngusahani awake dhewe supaya iso dadi wong sing luwih apik. Budi pengen dadi wong apik. Ardi lan Budi duweni babagan sing padha, yaiku kekarone pengen dadi wong apik kanthi nglakoni pakulinan apik saben dinane. Usaha sing dilakoni padha abote. Nanging outpute beda. Nek nganggo skala 1 nganti 10, usaha sing dilakoni Ardi lan Budi kuwi anggap wae 4. Prosese 4. Nanging outpute Ardi luwih gedhe. Outpute Ardi kuwi kira-kira oleh poin 9, meh sampurna. Dene Budi paling ing angka 6. Kanthi keilmuan, rasionalitas lan moralitas, si Ardi kuwi luwih unggul timbang Budi. Nek awake dhewe mung ndelok saka hasil akhire, mesti kabeh wong ngarani yen Ardi kuwi luwih apik saka Budi. Ardi kuwi luwih mulya tinimbang Budi. Ning nek awake dhewe gelem mirsani luwih jero, mestine iki iso njawab pitakonan ing wiwitan mau soal keadilane pangeran. Yen nganggo metode input, proses, output, awake dhewe bakal nemoni kasunyatan yen inputane Ardi lan Budi kuwi beda. Kanggo iso oleh angka 9, Ardi mung butuh nambahi poin proses 4. Mergo wis duwe inputan 5. 5 ditambah 4 dadi 9. Dene ing sisih liyane, senajan wis nglakoni proses sing gedene padha yaiku 4, padha karo Ardi, ning Budi mung oleh output 6. Mergo inputane mung 2. 2 ditambah 4 dadi 6. Input kuwi yaiku bibit. Ardi dilairno ing keluarga kiai contone, kiai sing sugih lan duwe pendidikan sing apik. Dene Budi lair ing keluarga mantan penjahat.
sing ekonomi lan pendidikane pas-pasan. Satemene dheweke wis nglakoni proses papat padha karo putrane Pak Kiai iki mau si Ardi. Nanging inputane mung loro. Starting point-e utawa given utawa peparinge pangeran marang dheweke iki mung ing angka loro. Banjur apa awake dhewe adil yen awake dhewe ngajeni wong kuwi mung saka output-e tok? Lan apa awake dhewe adil ngarani Gusti Allah kuwi ora adil yen tibake Gusti Allah liwat para malaikat tansah nyatet proses lan usaha sing awake dhewe lakoni kanggo dadi wong apik. Nah, ing kene Ardi lan Budi prosese padha untuk poin papat. Tegese kekarone sejatine ana ing level sing padha ing ngarsane Gusti Allah. Senajan kanthi dhahir hasil akhire si Ardi katon luwih sukses tinimbang si Budi. Energi sing ditokno kekarone padha, mung inputane beda, saengga outpute beda. Inputan iki nek di basa Inggrisno yaiku privilege. Privilege kuwi tegese hak istimewa ing masyarakat. Iki sifate materi, padha karo output kuwi uga materi. Dene proses kuwi energi. Awake dhewe kadang mung ndeleng ing materi tinimbang energi. Merga kuwi sing katon. Dene Gusti Allah mestine duwe rumus-rumus sing luwih rumit lan lengkap kanggo mbiji amale awake dhewe. Dadi sing ora adil kuwi jane awake dhewe apa pangeran. Nah, tibake sing ora adil awake dhewe sing wis kambon materialisme. Conto liyane, ana wong sugih sing loman jenenge Harta. Harta nyumbang kanggo cah yatim cacahe 1 yuta. Nyumbang kuwi perilaku sing apik. Ing sisih liya ana paiman sing mung nyumbang 200.000. Yen awake dhewe mbiji amal kuwi saka jumlahe sumbangan, mula ganjarane si Harta mestine luwih gedhe timbang ganjarane Paiman. Lah wong Harta nyumbange 1 yuta, dene Paiman mung 200.000 ya jelas gedhe si Harta. Nanging yen awake dhewe gelem mirsani luwih jero, mula awake dhewe bakal ngonangi kasunyatan sing iso ngowahi cara ndeloke awake dhewe saksuwene iki. Harta nyumbang 1 yuta, kuwi saka total donyane sing cacahe 100 yuta. Berarti kuwi kan 1% saka total donyane. Dene Paiman nyumbange 200.000, kuwi saka total donyane dina kuwi sing mung 10 yuta. Berarti kuwi 2% saka donyane. Nah, nek ndeloke persentase, mula gedhe Paiman. Iki lagi contoh matematis wae. Tegese yen sing digoleki ganjaran, mula pangeran uga mesti mirsani prosese, ora mung jumlahe. Iki durung ngomong ikhlas lan sapanunggalane. Mergo sing ngerti isi atine wong ya mung wong kuwi lan pangeran. Iki uga ora ngomongno efek manfaat. Ing ngendi senajan ora ikhlas, ning dhuwit 1 yuta mesine luwih duwe dampak sing luwih gedhe tinimbang 200.000 secara materi. Nanging kanthi energi iki misteri. Hitung-hitungane pangeran kuwi kompleks. Mula paling ora saka contoh kasus iki awake dhewe paham yen awake dhewe ora iso mbiji wong kuwi mung saka sing ketok mata tok. Pitungane pangeran kuwi ora sederhana ning nduweni bobot. Aku ora iso njangka piye sejatine lan piye detaile proses hisab kuwi mergo aku isih ana ning alam donya lan isih manggon ning jasad. Ning paling ora aku iso memahami iki nganggo rumus bobot. Jaman aku nggarap tesis, data kuwi ana sing sifate simple utawa sederhana lan ana sing sifate weighted utawa nduweni bobot. Mula kanthi wong sing nglakoni penelitian, ora adil kanggo aku yen nganggep kabeh data kuwi bobote padha. Contoh gampange ngene. Nalika jaman sekolah mbiyen, pas ujian biasane ana soal esai. Anggep wae cacahe 5. Saka 5 soal kuwi biasane duwe bobot sing beda-beda. Nalika awake dhewe iso njawab, senajan padha-padha salah siji, ning bijine sampeyan iso luwih dhuwur tinimbang bijiku. Merga nomor soal sing salah sing tak garap kuwi ndelalah bobote 3. Dene nomor soal sing sampeyan garap salah kuwi bobote mung 1. Saka 5 soal kuwi bobot skore beda-beda. Mula tak pikir petungan amal kuwi mesine uga nganggo pembobotan. Ngomong soal bobot, awake dhewe iso nganggo pendekatan rumus fisika. Yen ing wiwitan awake dhewe wis sinau soal metode input, proses, output sing model sederhana, model simple. Mula saiki aku pengen ngenalno model sing weighted, model pembobotan. Nah, wedharane ngene.